Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Agama Soko Malo pemirsa. Aku kadek iki migren guys. Aku yo ora ngerti sebabnya apa migren. Tenan. Pemirsa anak lanang itu terus mulai migren. Watuk ora tak presakno enggak. Migren ceritane. Aku tak berjemur sedelok-delok lho pemirsa. Kok menawa kena sinar matahari esok pokoknya di bawah jam 10 pagi gue isek nang awak isek nganu. Silaku wah malah nyandek aku loh apa nyuci isek keliengan guys kerokan sidik-sidik saja awakku loh yo pemirsa mbok pikir aku ketok sepele kontene tapi tenang nek padahal iku yo urung tuwek-tuwek wah emang kita no itu ketok daerah iki pemirsa Jipang pundi konjudan wong e kok desa liya tak berjemur kene sikilku tak ngono produk Rafid belas iki jalan kaki di tempat ae gak usah dodo kan sirahku ngelu tak keroi tapi silang dek sore terus tuku apa antangin antangin pemirsa pengonten lho kok sirahku kelingan ini ora ngonten iki piye ngonten iki kan yo awake dhewe kudu setor sirahku kelingan piye di tempat pemirsa masih apa musim hajatan gak nah kene isih pemirsa sah kene urung garah yo bakal yo tanggo kene yo ono pemirsa yo apa jenengi pernah sih sebelum bulan sebelum suruh ada apa nih kuwi aku ki yo gak roh pemirsa aduh kok kene wis perbatasan desa kuwi gak ditonjok memang yo urung kenal wong pendatang ki yo nek aduh sithik yo gak nganu gak apa gak ambek jebut disuket pemirsa bayi meliar tak ambek dede aku siraku ben rodok mari kok randeng nyandak gawean aku Saisa masak aku biasanya ki nyuci sore ki mangga nyuci dek bengi ki yo grime saiki gak akeh aku migren kliyang cekot lho kok aku ki asine iki wis tangi tapi lange sik tak tutup nek sik peteng misal dine iki apa koyo nek ana wong bento nek perkara bungsu gaib kan nek awake dhewe duwe iman karo senggawe urip ora apa ambek jebut disuket guys suket ngene ya apa tak resi iki wis lamur ae kena embun ya ambek iki lho misal ambek jemur awakku migren nek perkara greges gak migren aku misal jebut disuket iya Mas Anto mulai yo mari mendarat terus njepon yo pas orang yang Jepang iki wis suwi gak nyeliki masalah bisa nyalah untuk sedina sewengi ngono karep iki ngono terus akeh rewang mendarat iya sak anane gawean diwangi ngono tak yo mbek yang guys tenan ambene antangan tak punya apa ya rung sarapan ngombe banyu anget pemirsa
Ya kayak jam 6-an nih guys. Mereka pengen nyuci. Sana nyuci sore. Karena wongnya wong judan bon Jepang. Tak berjemur dhisik iki lho separo rasane. Rasane separo guys. Tak berjemur sik mumpung matahari niki mumpung urung jam 10-an. Tak anu dhisik. Wate nyandak gawean ngopeni anak, ngopeni omah. Wes penting kucing wis tak kai mangan, pitik wis tak kai mangan, ayam sudah, kucingnya sudah. Nyapu kurang isa-isa karo masak karo nyuci. Ya alhamdulillah pemirsa, harinya apik. Ini marah iki ke sawah terus iki diuruki nek udan yo ngene iki pemirsa. Banjir ngisor. Wis aku tak mau jalan-jalan sedelok. Berjemur. Sini mah wis mlaku-mlaku aku. Ndek tuku sarapan. Ulah gerinjel rasanya. Kenapa rasanya? Niki usum watuk pilek. Oh, berarti anak-anak sih gampang keserang ya anak-anak guys. Aku tak bersano guys. Dan aku malah sing gliyer. Gliyere mbok kenapa? Rasane yo umume wong pikir tuan ya guys yo. Nek wis omah nikah wis. Ada. Mikirnya apa butuhan. Sebenarnya iki berasik nang daringan iki kecukupi, blonjo kecukupi. Aku sudah aku tak tidak nuwatu guys. Iki wingi tak resiki, kono mek kono kurbar. Terus ganti terus rewang kuwi. Rodok mendingan sirahku ndir. Sepenting ya blonjo sik daringan sik. Ya. Misale wedak entek krim entek nyelengi sik. Sepenting iki mendina mangan ya pemirsa ya. Ora mangan iki bahaya. Nah, kebutuhan sepenting dhisik. Ini yo ini tanggane ibuku kono iki ninggal pemirsa. Apa rono ki udan penglayat ninggal guys. Karyawan nang SMK Loro Bloro kono. Nek dibilang jalur dulur ya saka Mbah Buyut sebenarnya. Tapi ya kuwi kene usum udan. Wis muga-muga ibadah termasuk si Allah. Tak manas dhisik aku. Iki sanksi veraku urip cah. Sanksi veraku guys urip. Kok suketing jembrung mbak Eka lah ya sini wingi iki yo karepe aku mbak Mas Hambal ki pesek-pesek ra kecanda. Rewang jo. Tak anu saya tak mana sih kok tak ada umbah-umbah muka garing guys umbah manual sebenarnya udah rezeki dek jemputan liya sih botak lian apa Mbak Eka ya rumah tangga iki apa sih guys pernah rumah tangga ya para pemirsa sing pernah rumah tangga ya bakal ngerti ya mohon maaf gak semuanya bisa tak cerita nang YouTube guys wong ki duwe
kebutuhan-kebutuhan liya sing gak iso gak kebak lah, ora cukup lah cerita nang YouTube. Aku kan YouTube ya cerita keseharian sehari-hari guys ya. Gak kabeh. Alhamdulillah sok kepenak bisa mengukur rada kepenak. Dulang anak lanang dhisik makan dulu. Kucingnya yang ganggu wong ae pemirsa. Dulang anak lanang sik ngutus aku kucing. Masake iki mah gampang sepenting wis mangan awan ngono guys. Dulang sik. Senengane iki sego kuning guys. Mohon maaf aku munggah nang dhuwur kursi. Iki mau rada enteng tenan pemirsa. Mari migrenku kok napa jemur tak jemur. Jumpa men ganggu wong ae lah. Ya kucingnya nuwakal dek. Misalnya kita lanjut lagi. Terima kasih nonton kontenku. Pak ojo lali komen sampai keluarga Meskoplem anak kami banyak spasi ngakeh. Ini anak prinsip pemirsa tidak sesuai dengan prinsipku konten ya. Mohon maaf. Sepenting saya ngoten di sini tidak memberikan hal yang buruk, tidak ngajarin hal yang buruk, tidak ngajarin hal kriminal ya. Oke, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.